Sayur logen sing hati-hati. Bebarengan Kuda Patra Yuwono semoga dulur pilihan yang kita pirsa juga dalu menika. Wonten Yati Mulya Mate Reso Tulungagung. Hey, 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 hey. Anton Patmatyo sagung ing pamirsa sugeng amirsani padalan kita sapi Undika wujud pikiran kita jaranan campur sari Kuda Patra Yuwono Daya Wana Kone Suta Gembira Puji sesati supaya budaya Jawi lestari lestari rasane yang iki lestari kita Kuda Patra Yuwono.
saklimah ana wening batinku kae mawono jin setan prayangan ilu-ilu panas pati mertandani ana padepokan kene mau arep ana pagebluk kang aran Pagebluk Mayanggara esuk loro sore tumekaning pati sore loro esuk tumekaning pralaya duh Gusti ingkang moho plasaku paringana kedah margi bundi ingkang badhe kula lampahi anggonku jengkar saka brangwetan nganti kedarang-darang ana padepokan Patrayana kene mau ana tapel wates turungga jadi budaya pawongan ke mau detek piadeke ora sepiro solah bawani asajak nyoloweti banget sopo pawongan ke mau jajal rebekani ana pinggiring padepokan Patrayana kene duh bisa jadi iki anggonku lumaku wiwit ana wiwih rangetan nganti ana padepokan Kuda Patrayana kene kang ana tapel wates jati budaya kisanak tantes ngetutke lakuku sejatine kisanak ki sapa lan ngendi papan dunungmu matur lepat saderengipun dipun tepaken nami kula Asmarantaka Asmarantaka lha nggih leres wondene kula menika tiyang kang kabur kanginan mboten dunung papan anggen kawula lumampah wiwit brangwetan dumugi dipun brangkilan namung ngetutaken prenteking manah ngantos dumugi papan mriki. Oh ngono. Ya kaleresan. Aku tak takon nggih. Aja nganti tuthik atimu ya. Mboten, monggo. Sejatine kisah anak sapa lan ngendi papan dunungmu kok nganti kedelarang-delarang ana padepokan Kuda Patrayana kene. Kula menika namung nuruti krenteking manah awit nalingkaning kula tilem dalu nyumena bilih wonten salah satunggaling padepokan Patrayana ingkang saweg wonten mendung pepeteng mbok menawi kula badhe pitaken dumateng panjenengan mbok menawa panjenengan menika mangertos saderengipun ngapunten. Iya. Kula kok dereng panuh kalian panjenengan punika sinten? Yen kowe tambuh marang aku, Nggih. aku Pulunggana. Oh, Pulunggana. Ya padha slirane tanpa dangka, tanpa bayang. Ya ngene wae. Nggih. Anggonku lumajar wiwit brang kidul kamung sekemah sak nduring padepokan Kuda Patrayana. Ana cahya cemorot sak sadalaneng kang cumondhok sak durung Kuda Patrayana kene. Menika pratandha punapa wonten cahya cumlorot menika? Kula kok dereng mangertos. Pratandha ana pagebluk. Pagebluk. Kang aran Pagebluk Mayangkara. Pagebluk Mayangkara kisan. Menika punapa? Pagebluk Mayangkara punika punapa? Mangerten ana? Nggih. Yen wis ana Pagebluk Mayangkara esuk lara sore tumekaning pati ning sore lara esuk tumekaning pralaya. Mula wiwit uga yen sliramu arep nderekne aku iki mapan kebeneran ana padepokan kene ana salah satu pagebluk mau iso sirna sak nduring padepokan Kuda Patrayana yen wis ana salah sawijining gambuh. Oh menika dados sarana sumingkiring pagebluk Mayangkara wonten ing padepokan Patrayana. Aja dikangelan. Saiki uga slirane tak dandani
dadi gambuh derek dawuh paduka. lah semonggo Kisana Asmarantaka saiki slirane wis tak dandani sing kene ayo bareng-bareng nyenyun marang Gusti kang akare jagat saisine muga-muga pagebluk bisa semingkir saka sak nduring padepokan Kuda Patrayani yen ngono Purbawasesa padepokan tak pasrahne sliramu gambuh aku tak ketote lakuku ana nduring padepokan muga-muga kalisa ing sambe kala cukup semene gambuh Hangi Dewa Swastu ala permantem manengku puja ngarsaning Bathara kang akarya jagat amuhu kersaning Bathara kinarya bekti mugya kepareng panyuwunan titah ingkang badhe mujudaken Prabu Dumilaing Wasana keprabon padepokan Kuda Patrayana amiwiti kukusing sekar gumurun rupa angon larung angkilas paswalang kusisem titah awoto yang moho suci ingkang badhe gadah pangpun kasuksenan jagat utan jagat pur jagat lor jagat putih mandheteng saka panguwasaning Bathara anyuwun amrih kalis ing sambikala ilanging kala bandur beda sumingkir agawe padhang jagat Patrayana duh Gusti kang Maha Agung nun inggih ingkang maha suci keparenga kasembadan ingkang dados panyuwun yer gambuh ya layak kahyangan dunggring saloka kebak pewangian aku ngerti apa dadi kekeramu yer muga-muga kalisa ing sambikala kae mawana cahya cemorot saksa dolanan gedine ya awujud pecut samandiman ya engko tak kanthi pecut samandiman bisa ngilangi ananing pagebluk mayangkara yer gambuh wedhara anggonmu semedi
kala. Mak.